Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ngendika sapa sahabat Utsman bin Affan. Sami'tu waskrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqul hale dawuh sapa Rasul, law annal mar'ata lamun sak temene wong wadon iku malakat miliki sapa mar'ah wong wadon ad-dunya ing donya bi hadzafiriha kelawan sekabeh donya wong wadon sugih seakan-akan dunia dimiliki. Bareng ngono wa angfaqa terus nginfakake sapa mar'ah al jami'a ing sekabehane mar'ah utawa bojo wadon diwehke ala zauji ing atase bojo lanange mar'ah. Summa manat nuli ngundat sapa mar'ah alai ing atase zauj. Biasa wadon kadang-kadang ndak disadari bar weneh karo bojo lanange selang beberapa bulan ngungkit. Diungkit wong lanang mau. Lanang apa kasar lanang kere. Intine diungkit-ungkit pemberian mau ba'dahinin ing dalem sawise mangsa illa ahbatallahu kejaba nglebur sapa Allah amalaha ing ngamal imro'ah amal mar'ah. Ngamal kabehmu sing diwehke ning bojo lanang bakal lebur ilang sebab ngungkit. Berarti ngamal apa wae kapan diungkit akan hilang lebur. Ora mung lebur tok wa hasara lan ngiring sapa Allah ha ing mar'ahmu bojo wadon mau dikiring sok ning dina kiamat ma'a koruna sartane korun sok bakal bareng karo korun. Iki perlu diingat-ingat bojo wadon aja sok ngungkit-ngungkit karo bojo lanang setelah memberi sesuatu bakal ilang amale sok bakal digiring karo korun. Naudzubillah min dzalik wa alam.